Gondal gandul. Mungkin bablas kita ngerengu mas. Monggo Mbak Is salah setunggal. Gondal gandul. Ning prapatan apa tadek kuwi jenenge setopan putih ning kuburan apa tadek kuwi jenenge pocongan abang-abang rakot tangan apa tadek kuwi jenenge rambutan rambutan mas rasarungan sing rasarungan apa kuwi jenenge kenangan abang-abang warna-warna api yang ana jambu ana angka gandul-gandul pancene kemat ya mas ya ana terang ana tomat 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 lali ya mbak. Coba nyong arep takon sepisan maneh ya. nggih mas Coba iki arane apa ya? ya cedekan cedekan Gondal gandul ana kuping lah apa tadi iki mono anteng-anteng tak tangan genti ya mas gondal gandul sing ngombak dawa sisih kiwa apa ya iki kucine mbok rondo duh yo iya cipta laras cipta laras garap rengu Selolo ayo masuk sajake katon rengu onten napa niku dene sampun dangu Pak Sukarti Karanggaleng suka midhanget dikok kok ngotot sakniki njara pentan napa pancen Awas. sampun penton Bangga prasetyaku latihan geger balik watu boten badhe klintu nanging kok ngene kedua urene apa ya dudu jodone apa ya bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging sila langking dadine rontang ranting kaya dijejuing satemak karo rontang ranting ae ae
monggo ditelasne. Oke, baik. Anak kang wis kelakan angombar katresnan rami uger kebrayan balik jer aku wis kadang kesloro atiku mung tansah remu Matur Mbak Dun.